Tilarisi yo, tilarisi. Bakule ayu dadi tilarisi. Ruwame pol wae kebersamaan di RT 31 ini kompak selalu sahabat semuanya. Walah. Jan sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya sahabat semuanya. Di kesempatan hari ini lagi kerja bakti bersama warga, alhamdulillah bisa kumpul-kumpul bersama semuanya. Ini di RT 31 ya sahabat semuanya, di Desa Bukuran, Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek khususnya. Dan kopinya sudah ready ya. Monggo. Halo yo. Yang masih di rumah monggo silakan merapat semuanya. Halo. Iki wis cukup iki. Karek sing jalur sor. Jalur menuju Nggahan sing dereng niki. Monggo merapat semuanya. Ini pembersihan si Abdul Soder. Halo. Oke, ngeteke apa? Rame pemirsa. Iki jalur Kampak Ndongko ya sahabat semuanya. Alhamdulillah sudah bersih. Saiki ngopi. Wangkel gue tak dek nek kono. Ngopi sih. Ngopi ya, ngopi lu. Kanca-kanca udah ngopi sih. Ngopi. Lagi mau Pak RT ini nanti gimana nggak urung tangi? Walah. RT ini sibuk dewi. Lah iki kan ruame anu wong. Kayak enek tawan nih kono iki suwenggane rame banget ngono. Ruame ngo. Yo. Lah enek tahun balap perasaan top iku. Yen ruame. Padha kira dhewe ngono. Oke, pemesan ngene matursun ya sahabatku. Mengko maneh dilanjut sekarang ngopi aku. Enak apa ya, ora apa-apa. Iki kerja baktine sing ning sar ya. Si anak kecil sia, dono. Ayo. Oke. Enek pedane, aja mlayu-mlayu Ka aku mlayu-mlayu ngono ki. Iya lah teh sementan nih kok. Yo. Gambarmu. Halo. Ngek. Bibirku tebelan ya. Nah, ya wis ngene ya. Kerjane ya. Linteng lho, lintingane. Iso aku mau. Sok loro, karo dhewe Amit. Nang kowe. Ndawa. Lho. Udan. Udan. Ya, kerja bakti ning RT 31 sahabat semuanya. Mbah. Nggih. Kompak nang pemirsa. Ya. Oke. Udan lho. Ya pemirsa, iki kompak lanang wedok terjun wae. Ngene iki. Iki sebagian ning kono. Nah, iki Mbak Muntia. Iki juga kreator Facebook Pro yang gawani wangkil iki. Ya iki. Kuwi anu kuwi. Bere kloso. Pemirsa. Adune arit lagi gitu wariting ngono. Arit tinggal. Ayo, mlumpuk kono. Kuwi jajane kuwi wis enak kuwi. Yo alah, kena kemblok laran. Iya, Mang. Mak ngapa gowoan kuwi?
Udan bolo, udan. Ono. Udan. Udan sik ngiyu po. Lokasi ini resne yang di jalur as tadi ya. Ini di jalur kampung ya sahabat semuanya. Ini di wilayah RT 31 ya. Masih di lokasi Desa Bukuran ya. Ini pembersihan jalan perkampungan ya. Karena ada perlombaan ya sahabat semuanya, perlombaan kebersihan lingkungan. Ini para warga-warga RT 31 khususnya membersihkan jalan memasuki jalur munggahan ya sahabat semuanya. Ini para Pak RT juga menghadiri. Ini para warga-warga semuanya di wilayah Bukuran penuh kebersamaan. Ora enek, ora iso anu. Ora enek kok. Ora nggih anu. Pemirsa. Nah, iki biasane lek enek etek ngene iki ya, biasane Pak RT niki langsung brul ngono mbah wis ditokne iki kan. Iki. Bocah tuku dhewe. Iki. Wis resik kabeh iki. Ya. Mantap pokoknya Jan. Kemringet. Jan. Gue dusir-dusir iki. Para ibu-ibu rumah tangga juga enggak kalah sahabat semuanya. Halo. Wis sakumpul iki ana sing gawane pacul. Ya ngono. Goyang ngono Mas. Jan ngono lho. Rame pol wae kebersamaan di RT 31 iki kompak selalu sahabat semuanya. Walah. Nah, Jan sip. Jan resik ya jalane. Dalam. Halo. Iki adik kecil juga ikut. Disia. Nih. Iki luweran iki. Pas luweran Pak Darto iki luweran. Kuwesel. Awet esuk ya jam 5:30 wis bodo budal ya. 5:30 wis standby ning jalur as ya toh. Saiki yang jalur sing ke perkampungane. Pemirsa. Beh, Jan. Semoga pemirsa ya, infone di hari ini gerakan. Rambah namun di? Rambah namun di? Mulia Pak Mas, ngono kok. Oke, para anak-anak juga. Rame pol-polan. Nah, dan akhirnya ada bakul sayur ya, penjual sayur ini Pak RT langsung borong berapa makanan karena anak buahnya kelaparan. Sampai dengan lagi. Mangga lur, mangga niki. Yo tiratakne. Aku dikon aku yo sitake anu ne. Iki sing iki dikon sitane ora rotong ora anu. Aku pilih iki apa iki? Nah, sitok. Mangan. Ganti dom. Kasih mangan. Iya, ya Duk. Ya, keng kok leh dhewe kok. Mamen, Dek. Jawet to. Iya. Oke nambah kono. Tolong amin. Oke. Barang nih bose ya.
kaya patang Cina kuwi. Jange ra ngerti. Rata. Bilang. Ya sini kidul. Apa nih dia? Enak. Kayak sahabat semuanya. Oke loh. Apa? Yes, kau ame pol-polan. Ya. Kurang nih. Kurang ngomong, dang bagi Pak RT nih pompong kae ning nggon etek e. Tilarisi. Telu warisi ya, balo. Tak sepile ya. Iki telu warisi eteke sama Pak RT 31 ya sahabat semuanya. Jan kompak banget iki. Ya. Pak di barang mana pemirsa jan iki. Ngono lho. Apa iki? Anu, apa deh? Dapat iki aku. Ini dapat ya. Iki Isek to. sik sitak iki. Aku tak iki. Wis. Alhamdulillah bolo ditumbas nih dapat aku. Iki. Matur suwun. Tilarisi yo, tilarisi. Iki. Anu, bakule ayu. Heeh, bakule wayu dadi telu warisi. Yo. Nah. Heeh. Terus kalau ra dulurne yo rasae paling ngono ki. Malah pae. Tuh rasae yo. Malah boros sih. Wes, matur suwun berkah selalu sahabat semuanya. Muga lancar rezekine.